Sebabe apa ora, Pak? Kena ngenteni aku asine. Ayo, Pak. Ngomong, Pak. Wis to, Pak, gak usah ngenteni aku. Sampeyan ra biasa ae, Pak. Ra apa-apa. Nek ngenteni aku, ya lek aku share sampean, lek ndelalah ora. Akeh orane. Oh. Ada lah. Yo pola ya. Yo, nyanyi apa lagi? Nyanyi sing sekirane Mayang Karagung iso. Apa neh ki? Nada D. Lagu spesial. Allah ya ampun. Mas. Spesial. Monggo dipun ingkang-ingkang. Soundnya kurang banter, Mas. Soundnya. Ini mic-nya agak dibanterkan lagi. Yes, karo lagu, ya. Lagu baru. Umpama bisa aku gaya lintang, kepingin tak petik tak wehno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane mung klombang radio sing bisa dadi kantine. Ada Mas Bambang. Ada nih kan Salindri. Siapa ngomong lungguh? Ya. Nah, Bersama Mayang penari latar. Dilosor. Nari ora balet. Bareng-bareng Mayang Kara ada nih kan Salindri. Masuk. Kirim-kiriman salam Jalpas gak singgung penasaran pengen pacar ketemuan penghayatan full. Oh iya, oke. Lewat gelombang radio aku krungu suaramu terus kenal-kenalan request lagu gelombang asmara lagu sing sering diputer saben dina.
banyak. Gak, ini lagu lawas. Lagu lawas sampean lagokne nah. Iya, ini kita kasih lagu yang terbaru. Apa?